Kahanggo sesumbar Lindhu bumi gonceng kumalu Doguntur ketuk Lumembak penyu kanggo mambang Koko Prabu dereng ngantos purna anggen kula munjuk atur ngersa paduka menika wonten satunggiling nayaka ingkang sowat nitik busananipun menika wujudipun Nalindra Yayi tumuli katimbalana menapa wigatosipun dene wonten satunggiling Nalindra sowan menika kala wau menawi namung badhe ambebuthek katentreman negari Ngamarta kedadipun singkiraken inggih Koko Prabu kula aturi lenggah ingkang langkung sekeca non Yayi Kisana sampun dinten kula tumambuk yekti saweg sepisan menika kula wanuk panjenengan menika Nalindra saking pundi sinten sinambating sarta jejulukipun Kisana nggih nuwun amit pasang kali mantabi dina bena nglodoni dumawahing tawang tuwang sinuwun kula menika abdinipun Nalindra saking Parangkencana najan kula menika Nalindra nanging negari kula menika kejajah keperintah Nalindra ing Parangkencana ingkang jejuluk Prabu Patokol Baworsari inggih Prabu Kacepot inggih Prabu Kalasreng Prabu Patokol Baworsari non lajeng panjenengan sinten nami kula pun Jaya Sudarga Jaya Sudarga nggih kasinggihan menapa kepara saestu bilih kula menika sowan ngabiyantara ngersanipun sinuwun Prabu Darmakusuma mboten wonten kalih inggih kula ingkang namipun Prabu Darmakusuma. Alah dalah. Lah ngaten mboten geseh. Anggen kula sowan kraya-raya nganglang jagat ngupaya negari Ngamarta dinten samangke sampun pinanggih. Lajeng keparengipun menapa sinuwun dene paduka rawuh wonten negari Ngamarta. Ha nggih menika ngaten. Mugi dados ing kawuningan bilih Ratu Gusti kula Prabu Patokol Baworsari inggih Prabu Kacepot inggih Prabu Kalasreng kala wau gandrung-gandrung kapirangu. Jernyatanipun piyambakipun menika dereng kagungan prameswari. Pila dinten samangke wonten satunggiling wanita ingkang sampun dados woting penggalipun sinuwun Prabu Patokol Baworsari. Mboten sanes kejawi namung putri saking negari Ngamarta ingkang wewangi Dyah Ayu Wara Drupadi. Mila sinuwun. Sowan kula ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Puntadewa menika wonten suka lelaning penggalih. Dinten sakmangke Wara Ayu Drupadi menika badhe kula boyong wonten negari kula Parangkencana. Badhe kula aturaken sinuwun Prabu Patokol Baworsari laning mangke dening panjenenganipun Sang Prabu Kacepot menika kala wau badhe winengku garwa minangka prameswari negaring Parangkencana sinuwun. Maning jajalan kertaning bawana iblis lanat babak anglayoni jujul anusin ana menungsa sing nyela gawe geger kanan negara Ngamarta. Nalindra jeneng mamu sapa? Lho menika wonten Nalindra ingkang jumeneng wonten ngajengan kula. Tepungke yen kowe durung tepung karo aku Nata Mandura Prabu Baladewa. Waning Pintawasi Jaladrana Mangkrasana. Sinuwun Mandura. Ya, dasar para nyata kowe sapa? Jaya Sudarga. Wonten menapa dene paduka mrepeki dhateng jasad kula. Baliya kandha karo Ratu Gusti jeneng Prabu Patokol Baworsari. Ya Prabu Kacepot. Jagat iku ora mung sagodhong kelon. Digelar jembar jagat iki wong wadon pirang-pirang akeh. Milih kena. Lah kok dadi ku lancang ngucape Ratu Gustimu bakal boyong marang Wara Drupadi. Apa ora melek mripatmu ora apa ora krungu kupingmu yen to Wara Drupadi garwaning Nalindra Ngamarta ya Prabu Darmakusuma. Yen Ratu Gustimu Prabu Kacepot mau bakal mboyong Wara Drupadi tekse bakal ngrusak bebrayaning wong Ngamarta. Wong saiki kowe Baliya. Mumpung durung tak poteng-poteng kuandamu kowe Baliya. Kowe aja nentangke kampurkaning Baladewa.
Kowe aja gawe urup-urup marang atine Baladewa. Kowe ora ngerti nata mandura wis nesu piye. Mula pikiran ngono bakal boyong Wara Drupadi. Iki mung nganti kowe ora gelem bali kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan ngecah apa tak tandangi kowe. Apa dianggep aku gampang digertakno apa piye? Wis dadi anteping pikirku yen pancen Wara Drupadi ora diparingake dening Prabu Jaya Sudarga. Tinimbangane aku bali mung ditugel guluku. Luwung dadi ndeking pengamun-amun tak lakoni negara Ngamarta. Ah, dalah bagus. Tegese kowe wong kendel. Kowe wong kang ora jireh getih wedi mati. Yen ngono kowe wani nampa penantanging Baladewa. Aja kok jamak lumrahing kita, nadyan dewa mudhun wae ora bakal wedi. Yen to parangi karepku ning boyong Wara Drupadi. Sudarga, ana parang. Tak gawe sayembara perang. Sapa sing cilik gedene iso ngul kadhetaning Baladewa menang boyong Wara Drupadi. Kowe iso nyempal bebaune kiwa tengen Baladewa. Drupadi boyongan. Walah dalah. Yen ngono, ngendi papane wong netrek kadigdayan antaraning aku karo Prabu Baladewa. Kira-kira menang sapa? Lakon aku nyempal bawa kiwa tengening Baladewa yen to iso mboyong Wara Drupadi. Aku kencang. Parang main jajaran nantang karo Baladewa. Ora ngerti marang nata mandura Prabu Baladewa parang kowe. Dadi yo akeh pengen modar ngruput kowe. Semenggan. Koko Prabu. Boten dawuh. Nuwun sewu kula badhe nyuwun priksa. Drupadi menika garwanipun sinten? Nun. Drupadi menika garwanipun sinten? Lah menipun jagat menika sampun priksa nek Drupadi menika garwanipun Kyai Prabu Darmakusuma. Garwa panjenengan. Wong kula sing duwe bojo we ora nesu kok panjenengan nesu menika. Nalaripun kados pundi? Modar. Sing duwe bojo we tenang. Wong sing ora duwe bojo kok bengok-bengok. Apa kowe seneng karo Drupadi? Gus, cangkeme. Perkutara aja ngawur. Lho, anane aku ngene iki aku mbelani karo Kyai Prabu Darmakusuma. Merga gering tresnaku karo Kyai Prabu Darmakusuma. Mula sapa sing ngucek-ucek katentremaning kula warga Ngamarta, Baladewa wajib belani. Kowe ngerti ora watake barep. Aja kok bondo donya. Aja kok bojo. Apa ngene ana sambung peteng karo Drupadi? Cangkemmu. Wah, nyatane kaya ngono. Kula badhe nyaosaken Drupadi dhateng Nalindra menika. Yayi. Dipun reksa kararjanipun Kyai Prabu Darmakusuma. Dipun reksa derajatipun Kyai Prabu Darmakusuma ing tasipun panjenengan menika Nalindra. Panjenengan menika ratu sing duwe prameswari dijaluk wong diwenehke menika lajeng nyuwun sewu. Ratu Ngamarta menika mangke badhe asor derajatipun. Menawi panjenengan boten saged nandhingi ridhanipun Prabu Jaya Sudarga, kula nyuwun parilah medal Jawi. Kula ingkang badhe ngajar Jaya Sudarga barat. Koko Prabu Ndarawati wonten dawuh kula nyuwun paduka kepareng wanyandhet kamurkanipun Koko Prabu Baladewa mesakaken Jaya Sudarga menawi boten kasembadan boyong Wara Drupadi piyambakipun badhe dipun tigas jangganipun kula ngeman nyawanipun Jaya Sudarga mila Wara Drupadi badhe kula caosaken. Oh inggih ngestaken dawuh. Milanono kula tak ngoyak pelajaripun Koko Prabu Mandura kula semanggaken. Werkudara Janaka melu aku mangke rumiyin. Kok dadak ngajak Werkudara Janaka kok inggih dipun kanthi menika kersanipun kados pundi? Kula mboten kepengin Jaya Sudarga dipun ajar wonten ing mriki. Kula mboten badhe ngajar,
Namung kula badhe nututi tindakipun Koko Prabu Mandura nyandhet kamurkanipun kok dadak ngajak Werkudara. Menapa piyambak mboten saged? Werkudara? Nggih. Kowe melu ora? Melu. Lho, menika Werkudara kowe melu kok. Janaka wonten dawuh, melu ora? Nderek. Lah. Werkudara kan Janaka menika pengen nderek kok panjenengan mboten pareng menika dos pundi lho? Werkudara. Apa? Kowe melu arep ngopo? Ora ngopo-ngopo. Aja goroh. Kowe mesti arep njotosi ratu mau. Ora. Aja ngapusi Werkudara, nek ngapusi karo wong tuwa dosa. Ayo jujur. Njotosi ora? Ora. Janaka melu njotosi ora? Mboten. Mboten Koko Prabu. Tenan. Anu saestu. Kula menika namung badhe ngoyak Koko Prabu Mandura. Rak ngono to Janaka? Inggih. Iya to Werkudara? Iya. Lemuni iya kok kaya ngece lho. Ora, iki tenan. Aku ora arep duwe niat njotosi nek arep ora paring dawuh aku ora bakal piye-piye. Estu lho Koko Prabu. Inggih kula mboten badhe wantun dura. Menawi ngantos panjenengan njotosi Jaya Sudarga, mesakaken. Oh inggih kula ngertos Jaya Sudarga namung ijen. Menawi dipun kroyok tentu pejah. Mila kula iki nggadahi raos melas dhateng pun Jaya Sudarga. Mila kula nyuwun pamit. Werkudara Janaka aja keri. Koko Prabu mbok sampun nganti Werkudara Janaka. Werkudara, Nggih. melu ora kowe? Melu ya ayo. Yo. Kembar, kula wonten dawuh. Aja sok kaya ngono ya, Di. Werkudara kakangmu karo Janaka kakangmu kae sok kerep ngapusi aku. Inggih, Koko Prabu. Kula mboten badhe wantun dura dhateng panjenengan. Aku ngerti. Koko Prabu Kresna, Werkudara, Janaka kuwi anggere wis dadi siji. Mesti adat sabene sok ngrasani aku, sok gawe perkara ning aja nganti ngerti aku. Mergo yen nganti ngerti ingsun mesti tak penging. Inggih, isnaken dawuh. Aja kaya kakangmu. Inggih. Lah menapa Koko Prabu mboten duka dipun apusi? Ora apa-apa, aku ora bakal nesu, malah tak apura keluputane kabeh. Duh, tobat, Wan. Kok ora menika nggadahi pambegan kok kados mekaten to. Kula nika kok pengen kados panjenengan. Kowe dudu aku lan aku dudu kowe. Pambegane dhewe-dhewe. Inggih, wis tak kendhawuh. Lajeng para paduka, aku tak ketemu karo Wara Drupadi. Ingkang wigati Wara Drupadi bakal ndak caosake marang Prabu Jaya Sudarga. Menika ingkang garwa lho. Wis to, kowe aja ngeyel. Kowe arep melu-melu kakangmu. Oh inggih. Ngestaken dawuh. Ora tak jak blonjo kuwi. Inggih, monggo kok ora bulo dherekaken ayu kembar mlebu jroning kedaton. Semawi kula dherekaken. Strayoli binatang September Oktober November Panus maning jajalan pripun aku wis sowan ning Ngamarta nggih kabeh aturku wis tak aturake marang Sinuhun Prabu Darmakusuma. Sinuhun Prabu Darmakusuma ora katon duka, ora katon mangkel, ora katon sengkel penggali merga nampa aturku yen Wara Drupadi bakal tak boyong.
Ora kanthi kanyono-nyono ana ratu bule jenenge Baladewa ngunek-uneke karo aku, nantang karo aku. Ora ngerti sangkan paraning biaya didupak raiku nganti kontal saka Datulaya. Sapa lung? Baladewa. Niku Prabu Baladewa. Nek Sinun Prabu Puntadewa mesti ikhlas. Kula pun matur to, nika ratu sing sabare kliwat saka menungsa umum. Aja kok bondo donya, aja kok bojo, pati uripe dijaluk diwenehke karo Prabu Puntadewa. Mula kundang getihe putih ning sing ra trima, dulur-dulure kula rawuh pun matur ta. Baladewa niku dulure Prabu Puntadewa. Pernapane kakangne. Niku kakangne Prabu Kresna. Monggo Prabu Kresna niku botoe Pandhawa, pujanggane Pandhawa. Wis ora aneh nek sampeyan bebeda karo garwaning Prabu Puntadewa, Baladewa nesu. Sampeyan didupak saka Datulaya niku wis wajar. Ngoten. Wah, edan. Iki bakal dadi perang, Gok. Mergo aku nantang Prabu Baladewa. Dheweke ngalahke sayembara perang sapa sing cilik gedene ngungkuli adidening Baladewa. Wenang boyong wara Drupadi, tak antepi nggonku melu sayembara perang. Niku mengke sing perang dudu Baladewa ning anak-anak Pandhawa. Nek Baladewa niku wonge wis sepuh mesti ngaso. Nyawang karo sing enom-enom tumandang. Lho. Anak-anak Pandhawa sapa wae? Oke. Pirang-pirang, Bos? Oke. Tur ampuh kabeh. Ngamarta niku sing ngampuh anak-anak Pandhawa, mboten kaya nggone sampean. Nggone sampean niku sing ngampuh ming pil. Kok pil? Pil ampuh? Ha iya. Mboten. Contone mengke nek anu Baladewa mboten maju sing maju Setyaki. Niku Senopati Ndarawati wonge cilik, ganthet ngiyayet, bringose ngregeni kupingke tiba tengen. Tumpangke kok kupingke. Tumpangke kuping kiwa tengen. Tangane cilik atose ra jamak. Ngantem sampeyan tepiur. Modar saknalika. Niku Sencaki duwe gada jenenge Gada Wesi Kuning utawa Gada Inten. Niku gedene ming salengen bayi. Tamake Gunung Jugruk segara asat lho ora medeni. Gunung wis jugruk lho. Tenan niku. Kula yang duwe gada tak tutuke Gunung Jugruk. Jugruk ki wonengen. Dapure lah. Niku Sencaki. Lah kowe ngomongke anak-anak Pandhawa ki sapa wae? Anake Werkudara ana 3. Sing nomor 1 jenenge Antarja. Niku ibune jenenge Nagagini. Raden Antarja ya Raden Naga Bagindra. Lho. Niku wonge awake sisik kaya ula, merga niku putune dewaning ula. Niku rasah temandang nek wis matek aji, telapakan sampeyan didilat karo Antarja sampeyan mati. Loh, meng telapakku, meng telapak. Meng telapakan dilat Antarja mati. Niku keampuhane teng riku niku. Antarja niku. Liyane nomor 2 Ki Atutkaca. Niku piyayine dijedi teng pabrik Suralaya rika. Niku ora menungsa, ning robot. Lho. Robot mergo awake diganti wesi kabeh. Jaman cilik-cilikan dijedi teng Kawah Candra Dimuka, balunge jupuk. Terus diganti wesi. Sirah klontongan wesi. Lengen linggis, driji gunting, weteng ceret, bokong tong, dramaan pacul, terus apa untu gatri, cangkem jeplakan tikus. Niku Gatotkaca. Ususe kabel. Niku galup uyuhe edang kopi. Kringete banyu aki. Niku senengane nek gelut ngincer sirah, anggere candhak sirahe sikile mancal pundak duwek. Botol ndase.
Ndase sapa? Ndasmu kowe. Ora ngono wis tolong kowe. Kandhan-kandhanane ngeyel kok. Niku tenan. Sing nomor 3 jenenge Antasena. Niku satriyane ndugal kewarisan glelenge rajamak-jamak kancane gali kabeh. Niku Antasena. Ora iso basa, ora iso ndadak, ora iso nganggo, ora iso tata krama. Nek wis temandang digdaya kliwat ukur. Kliwat ukur. Kacarita kelangenane iwang pikulun padha wenang. Sapa wani karo Antasena? Sampeyan diantem pisan tuk wonten ora mudyan mbok kula nyembah 20 taun. Antasena niku ora tau teng kasatriyan, sabane pasar. Mergo wonge merakyat. Kancane kawula cilik nek mangan ra tau ning kasatriyan, ning angkringane Mbak Wita. Awan catilan bengi kelonan bayangan. Niku lho Antasena. Mula nek sampeyan maju arep ngayunke Prabu Baladewa niki mengke kurang-kurang bejane kula bali nggawa bathang. Lho, bathange sapa? Bathangmu kowe. Merkoso le ngedhuk jugangan. Gop nun. Tak butekke. Nek pancen wong-wong Amarta ora wani nandhingi Prabu Jaya Sudarga. Klebu Baladewa ora bakal wani karo aku, najan anak-anak Pandhawa nom-noman kaya ngapa? Luwih enom tinimbang aku wong gerang wong tuwa. Ora kalah karo wong nom. Nggih. Tontonan Gop. Aku ora iso mbedhah negara Ngamarta aja tundang Prabu Jaya Sudarga. Atos-atos ini. Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Purnanggana magawe gelarira wang-wang Satrio Kandhet ngeyet brenga sing ngulur geni kumpang tumpangke kuping kiwa tengen sawa. Setyaki wis Jaya Sudarga. Ya, sing mburi wong una-una. Antasena ngapa? Kon ngamplengi apa piye? Lho. Ora ana apa-apa kon ngampleng iki lho. Jaya Sudarga ana parat. Ora sandadak kowe ngayunake Dewara Drupadi. Setyaki tekan kene minangka wakiling Koko Prabu Mandura. Supaya kowe tak elingke aja nganti ana dadi banten ning negara Ngamarta. Kowe mung ijin tanpa ruwak. Sawangen Wadyabala Ngamarta segelar sepapan. Ngibarati kaya dene iwak kecemplung ing wuwu. Sulung mlebu geni, tangeh bakale urip mesti bakal tekaning pati. Mula tinimbang kowe tekaning pati dina samengko kowe Balya. Balya aja mbok bajotake. Piye? Muni piye kowe? Apa mbak anggap aku wong rusak dan telu saurupan ya? Apa mbak anggap aku wong jiring getih wedi mati? Setyaki. Tinimbangane aku bali tekan negara ing Parang Kencana. Ora mboyong Wara Drupadi. Tugel janggaku aku mati kodhok, mati sia. Lho ning kene ngadepi wong pirang-pirang. Nadyan aku kalah, ning kalahku mati perwira.
aja kaya manuk guwek ngono kok cerewet. Mangkel aku kandhani ngeyel. Iki ya ngono. Wis setengah loro kurang kok ora perang-perang. Sing ngenteni selak ngantuk ya. Omong wae ora. Ya tangi legane atiku. Ing tiba kantep bayu atmaja ngelira isang eling ana risang satriya Wiratamtama. Oh. Hey. Biasane mampir cangkem kulum. Ah iki ora biasa, aku kaget kebablasen. Kenang apa, Gok? Lah kowe weruh ora? Weruh. Ketemu sapa? Sencaki. Karo Antasena. Ratu Gustimu delekke ngeyel. Heeh. Bali ora gelem bali. Kowe mesti mati nang kene. Kerubuten. Ayo, aku ora wedi. Lu wong mati nang Ngamarta. Antasena pecah diasmu. Ties. Guajul raine. Ngletak. Mbok tilik ana mati apa urip? Ah modar. Ratu menggleleng tok kok iki. Ha jelas mati. Ya ora tak kira mbok menawa urip dielingke ya lho. Ya. Gusti monggo kula aturi enget. Gusti monggo kula aturi enget Gusti. Gusti monggo mumpung anget. Kula aturi enget Gusti. Kula aturi enget Gusti. Monggo kula aturi emut. Monggo kula aturi ngemut Gusti. Emut. Tiba kantep bayu atmaja ngeling ana risang satriya Wiratamtama. Ngeling ana satriya Wiratamtama. Oh. Gok nun. Wong Ngamarta gelute ora wani jen-jen. Ketitik. Sing ngedepi aku wong loro. Nggih kula ngerti. Sing karo Sencaki, sing mburi Antasena. Ya pulang ya. Bali piye? Niki mesti mati sampean. Lah wong Sencaki wis karo Antasena kok. Sampeyan Sencaki siji wae rantek. Kok tambah Antasena. Wah, saya melangi. Tak cobani kok, nggih. Ning mengke nek kalah mundur mawon nggih sinuwun. Ampun dipeksa, mengke ndak malah kula sing ngrekoso. Wis kula saku kan cangkem. Mundur. Nggih. Kula yo ngomong, "Ah, saramu apa-apa." Ini begini ya Om. Daripada nanti Anda meninggal dunia, mundur. Ini kalau ngomong ya sampean. Aja wani pisan karo Sencaki. Sencaki niku wong digdaya, wong kliwat ukur. Antasena ku ya wong digdaya. Kowe mundur. Niki kula ngomong karo sampean. Aja nganti wani bisa iki mundur. Mutar kowe. Cekel angel jama-jama. Mutar. Sencaki, ayo, aja mlayu, maju, garing atiku.
Ati aku. Nggih, kula ngerti. Wah, edan. Wah, wong jiring ketik wedi mati. Ngrubut karo aku ora wani ijen padha ijen. Apa kaya ngono kuwi watake satriya? Apa kaya ngono kuwi watake satriya? Pripun to enten apa? Gayeng tenan. Wah, ya wong niki nek gotong royong iki mesti apa-apa cepet rampung. Ora mung tandangi ijen ndak ijen. Weruh bolong. Weruh. Ratu Gusti mungsuh sencaki ning liyane wis do tata-tata. Candhak sencaki set nggon rai karo Antasena dugang jer. Candhak Antasena dugang Garukaca jer. Candhak Garukaca dugang Antarja prol. Ora entuk oman kuwi. Ora entuk oman piye? Ora oman papan. Lah iya. Lah iya. Kok ora entuk oman? Susu ya. Edan. Wah, kabeh melu nyambut gawe kok. Niku jenenge gotong royong. Niku saling bantu membantu niku wonten niku. Dadi kabeh masalah iso rampung niku nek ditandangi wong pirang-pirang. Ora mung sak pinake dhewe ming ijen kaya wong gleleng-gleleng kok. Ana sing mabur barang saka dhuwur. Gatotkaca. Wah, mula tangane atose ra jamak-jamak. Damongi saka linggis Ora pun matur mau to saka linggis. Ana sing wonge sisik Antarja. komplit kok. Komplit. Niki nek sampean mboten ninggal kondur niku nyemelangi niki mengko nek saya nesu kabeh. Wah, saya remuk sampean. Asli kula mboten goroh. Nek sampean gelem kondur selamat. Rasa mboyong Waradrupati. Aku lho sampeyan. Ngandel ora. Ngeyel kok kandhani. Oh, kowe pandeng rawani ndelokke. Balira. Bali ora. Rasa mboyong Simbok Waradrupati. Konangan Antarsena nggo gatheng siramu. Nggo gatheng mawon. Lah iya. Lah iya. Ngeyel kula niku wis ora kurang-kurang ning ngandani senengane ngeyel ora jotose wis ora. Kapokmu kapanmu. Diomongi kok angel. Mung Raden Antasena kok arwani nganggo menang apa? Aku ya ora kurang ngelikke kok ngandani ngeyel jotos mawon. Mudar. Nyepelekke. Sapa iki? Iki Pak Dene. Pak Dene sapa? Pak Dene niku, niki sing aja-aja ikon mboyong Waradrupati. Tangkeme ora. Ah wae ngaku wae jotos wae. Wong kok kaya tong sampah. Jejeli plastik mawon. Oh, Mudar kowe. Antasena sepelekke. Mula kula kandhani ndang mundura, nek mboten mundur niki mengke biasane bar Antasena niku sencaki lho, tenan lho. Kula sing ngomongi lho, sencaki lho. Ah lah ra tenan. Ngomongi kok ngeyel ora. Nek sencaki ora kowe ngomong langsung des. Nah. Sekalian ndak gancil. Gleleng. Ora gung kowe kok ora to. Lho kanca sekake. oh. Aja kuwatir kok. Niki nek sampean mboten ninggal Bali, oh dilongkas Gatotkaca lho. Gatotkaca nek ra percaya, lho wis ngomong Gatotkaca. Oh udu. Ki ya padha wae kan. Mudar kowe. Ngomongi kok ngeyel ora. Kowe. Angsluk. Ora karo bilung kok manut kabeh iki lho. Gamange mbiyen niku tau gawe klub bal-balan. Kula Gatotkaca Antasena ning kalahan. Oh. Nek sampean mboten gal Bali, anu lha Gatotkaca lho. Tenan niku ketoke angine wis meyut niku Gatotkaca lho niki. Niki angine wis kaya ngenten iki Gatotkaca. La. Mudar ora kowe. Waduh. Wah. Mudar cocotmu. Yo anggepe kowe terus. Kok aku heeh. Wah, ora kompak iki. Mudar. Anggepe ora aku Sonjo Mboyo niku piye?
Gok nuwun. Aku arep maju meneh. Mila domonge ngeyel. Sampeyan mengke mati lho. Wis to meneh wae. Aku duwe siung. Siung. Yo. Sapa keto lak cokot tekaning pati. Yen kabeh wong ngamar lak cokot mati, ora terpati tak boyong. Kula kene duwe siung ampuh. Kene duwe siung ampuh. Niki mengke nganti sencaki keto. Ah cokot mati. Sencaki cokot mati. Gathuk cokot mati. Ondor cokot kabeh. Ondos cokot mati. Telek Ora. tak kira nek telek barang arep dicokot. Usatria kok dadi telek barang to ya. Ya men apa-apa arep dicokot apa arep dicokot anjur ra bayar kok njur nekat wae ora. Wong muni anggere ra bayar kok njur apa-apa dicipi apa-apa dicipi. Cokot ra enak balekke cokot ra enak balekke. Oh anjur nekat kancane ra oman apa-apa. Cerewet mikir tajange dhewe ngomong ngamar toko. Nggih. Dewa Narpati duwe nares ora Kresna kalangkung tresnani marang Diabanon Cinawi. Kowe Prabu piye? Ngaturaken ketiwasan. Lho, ketiwasan piye? Nalindra Prabu Jaya Sudarga pancen nyata digdaya. Sedaya para putra sami kaprajundang. Sedaya para prajurit sami mundur awit kridanipun Sang Prabu Jaya Sudarga. Nadan ingkang rai dipun cokot kemawon pangraos kula, panas badan kula. Wah, iblis lan panemane jajalan sekretaning bawana. Wah, Jaya Sudarga saya ngewae-wae ngias Manarata Mantura Prabu Baladewa aja minggat kok gaten sirahmu parat kowe. Gembelo sirahmu gleleng pacakmu. Kowe iso ngundurke anak-anak Pandhawa, iso ngundurke Senopati Ndorowati Setyaki. Kowe aja kongas, kowe aja ading-ading-ading. Ayo, Kangge, iki Nata Mantura Prabu Baladewa. Sing pasang sayembara sapa iso sing ngalahke Nata Mantura wenang Bayangkara Ndorowati. Kangge, aku patenana. Piye? Kon pateni ya. Cokot tugel gulumu. Muni piye kowe? Muni piye? Cokot tugel gulumu, heeh. Oke, saya katanya, ya.
Nyonya Cokoten, nyonya iki Cokoten, nyonya Cokoten. Ge Cokoten. Kowe iso nugel gulune Baladewa, sasat iso njara langit. Cokoten legane ngantiku. Wah! Wah! Mati aku. Manik jajaran iblis lan manusa ratanan. Wah, dapure kaya ngene kok digdaya guru karepe dhewe. Cokot guluku ora tak kipatke tugel tenan aku. Wah. Ngopo kowe? Mula dadi wong ya aja sok gleleng. Apa dianggep sing digdaya dhewe Baladewa. Tiwas bengok-bengok nyumbari mungsuh meng dicokot nggon gulu mundur. Nek cara aku isin dicokoti awake rasane panas. Awake rasane panas. Nek ora tak unduri aku iso tekaning pati. Watake wong maju perang aja nganti mundur. Mundure yen wis tekaning pati. Kuwi watak Werkudara. Werkudara dudu Baladewa. Ning watak kasatyan yen bisa kabeh kudu ngrasuk pambegan sing kaya ngono. Nek cara aku maju meneh. Maju meneh belani Drupadi setengah-setengah. Ora lahir batin cara aku isin. Maju meneh. Panuswari jajaran iblis anak. Jaya Sudarga, menungso kang kaya kowe. Apa dikira Baladewa kalah karo campurmu? Kowe nyokot Baladewa kowe iso nadai Kyai Nenggala, Kyai Alugoro. Aku meguru karo kowe selawe taun lekane ngantiku. Ene margane patimu, Pak. Wong iki aja gampang diobong. Wong ming dibombong Werkudara kok terus karepe arep nesu. Ragayeng. Jaya Sudarga menika digdaya. Nek ora wedi. Inggih kula ngertos panjenengan mboten ajri kula ngertos. Ning menawi panjenengan majeng mawi Nenggala, mangke nek ditamani Nenggala ora apa-apa, sampeyan malah kewirangan lho. Lho, urung dicoba ora apa-apa. Ning kula kaget ngertosi, menika mboten apa-apa dipun tamani Nenggala. Lah kok Kyai Kresna ngerti? Ngertos. Terus iki piye supaya Jaya Sudarga nerima ora bedah Negara Ngamarta? Gatotkaca wonten timbalan. Mrene nggih. Jaluk gawemu kowe gelem ya? Nggih. Menawi ingkang dawuh Prabu, nadyan kadawan pejah kula nderek. Sisip sembire kurang-kurang bejane pancen gondol nyawa, nanging kanggo supaya miljengake kelawan awakmu Wara Drupadi kudu ngono Gatut. Nggih, ngestaken dawuh. Kepareng Paduka, manjika Gendhaga. Gendhaga iki tak akokke isine Wara Drupadi, mengko tak wenehke Prabu Sudarga kae mau. Nggih. Mengko yen wis tekan negara Parang Kencana, yen Gendhaga iki dibuka sing prayitna ngati-ati nggunakno Aji Narantaka. Aji Brajamusti Prabu kang jeneng Prabu Pathokol Bawarsari ringkesen. Ringkesen aku pengen weruh kaya ngapa wujuding Prabu Pathokol Bawarsari. Nggih, ngestaken dawuh. Manjika Gendhaga. Nggih, ngestaken dawuh. Sik, Kresna sik. Engko nek nganti Gatotkaca cilik loro gedhe tekaning pati sampun to. Mangke dipun awat-awati saking ketebian. Oh ngono. Inggih. Yo, aku manut. Manjika Gatotkaca. Nggih, nyuwun pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Gatotkaca. Jane sing dipenggali niku napa to, Pak? Jan.
nganti sirah dienggo sikil dienggo sirah menggagas karo bapak kaya ngoten niku nek wonten pepinginan niku paring dawuh nek duwe gegayuhan niku ngendika mengke ben anak-anak niku sing iso piye carane supaya apa sing dikersake bapak niku asembadan ya Tru heeh nek panjenengan menggalih lungane Bagong niku rasa digagas bocah niku ora tau oman mbok menawa Bagong lunga niku merga ana kencan semayan karo kancane terus dolan teng pundi lunga teng pundi sing adoh parane raya butuhke wektu le bali ta rasa dipenggalih Bagong niku mboten ajeng kenging napa-napa mboten ajeng menika cah nekat Bagong niku ora bakal ngelih ning dalan ora bakal menika ya duwe kepiawean nyolong dadi ora bakal kapiran teng dalan niku mboten sah digagas nggih kaya napa sing ketika Kang Garing niku ya didahar to Pak nek bapak mboten kersa ngendika nandhang lara monggo kembange wong lara niku ming nuwun sewu mboten nonton tekaning pati terus nek bapak pun mboten nonton marem penggalihe oh malah didukani karo dewa wong kewajibane minangka dadi pamomong durung rampung kok andang golek dalaning pati niku naminipun nggih mangsa gelak wanci niku mboten prayogi mula paring dawuh enten napa kersane napa men anak-anak niku kabeh do ngerti ampun kon meneng mawon ora mubah ora musik kaya ngoten niku rak mbebayani sing nyawang to Pak miat langening kalangguan aklar pandan moncar tinoner kakonang surem sara ditahan padhang kasor lan pajaring purnaming gekono dereng ngantos paripurna Kelurah Semar Badranaya Kelurah Petruk Kelurah Nala Garing anggenipun sampeyan repa dhateng kersanipun Kelurah Semar katrenjo praptaning panengapandha Raden Janaka Arya Cingak sangya para Panakawan wau mulat para sang Arjuna semaya kang kamanungsan Para sang Arjuna semenya kang kamanungsan kastrepan tingkahing mungsuniran padha kadang hayiwataya Kakang Semar aja kaget aku ingkang prapta Kakang Nayantaka wilujeng Tandara iya Bagaring slamet tekaku wilujeng Den iya Petruk dak tampa bapakmu tansah kaya ngene Nala Garing nggih Mas nganti susah apa ora ana cara kanggo bapakmu gelem paring pangandikan ora iso niku angel aleman kok niku nek carane bocah cilik niku aleman nganti jeleh lek kula ngripe karo Petruk ya Tru heeh muni mumet sithik dhisik wah sambate ngarwara
Moro coba aku tak matur karo bapakmu nulung. Nggih, dijajal mawon mboten apa-apa. Kakang Semar, Kakang Nayantaka. Tangiya Kakang purhanamu. Yen to negara Ngamarta ketaman lelakon Kakang Semar. Ana suwijining Nalindra prapta ning negara Ngamarta ing ngaran Jaya Sudarga. Ngayunake marang putri ya kuwi garwaning Koko Prabu Puntadewa. Mongko kanyata Jaya Sudarga maudeg sekti kalintang jayaning perang. Wekasan kabeh senopati Ngamarta padha mundur. Tumuli samengko Kakang Mbok Waradrawadi binoyong dening Jaya Sudarga katurake marang Nalindra ing parang kencana. Prabu Kacepot ya Prabu Patokol Bawursari. Kakang yen tanpa Kakang Semar kaya ngapa lelakoning para Pandhawa Kakang Nayantaka. Gunjang gancing langit kelap-lapaton. Lir kincanging risang mawe gandrung kocap kacaiton nalika semanten. Dupi midhanget wonten Nalindra ingkang jejuluk Prabu Kacepot ya Patokol Bawursari. Dadi gumregah Kyai Nayantaka mila gregah kaya wungu saka nindra. Nek mboten silih pamireng Ndara wau paring pangandikan. Nalindra parang kencana Prabu Kacepot. Iya, Semar. Nggih Prabu Patokol Bawursari. Iya, pancen mengkono. Ingkang ngersake Ndara Drupadi. Iya, Kakang Semar. Kakrokane. Kok kaya ngerti sapa e, Pak? Kok kaya ngerti sapa e, Pak? Wedhus-wedhus rasa do ngerti. Kuwi barang waras kok ngono iki anake wedhus to. Pancen cebleng tenan kok. Sengit aku mau ya lara direripe ben mari bareng mari anake dunekke wedhus. Iki sing marake kula waras. Karepe Kyai Semar piye? Den ampun kesuwen teng mriki. Awi dijujuk negara parang kencana kula tak ketemu karo sing jeneng Prabu Kacepot niku wau Ndara. Semareka den prayata sureres. Manguwuking pagagan Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungkara. Jaya Sudarga. Iya. Kula ingkang sowan sinuwun. Persasat kaya ngenteni silemeng uwuh. Kumambanging Sila Kresna. Inggih. Angkana ingsun ngrantu marang Praptanira Senopati Jaya Sudarga. Iya. Komalah nggawa wadah jangan. Iki apa Jaya Sudarga? Inggih. Sik, sabar. Cangkemmu kalah ro kenal pot. Inggih.
Nyuwun pangapunten sinuwun. Menika gendhoga isi menapa ing paduka kajengaken makludsu kualik maksud lu nalika semanten sinuwun duta kaliyan kula menapa kaya utus supaya nyuwun putri saka negara Ngamarta ingkang wewangi Dewi Wara Drupadi menapa ing sampun paduka dawuhaken menika kasembadan panjangkanipun sinuwun Prabu kaciput inggih Patokol Baworsari. Piye? Kasembadan panjangkanipun Sinuwun Prabu Patokol Baworsari. Wah, ya dalah Jaya Sudarga ora ujar ora kaul. Sesuk tak gantung. Wong saged ngaturaken menapa ing sampun paduka dawuhaken malah digantung. Maksudku tak gantung jabatanmu. Jabatan Alendra dadi kadanging Taruna Prabu Jaya Patokol Darwanu Swasaya. Kowe tak dadekke Ratu Gong Binathara. Inggih, matur sembah nuwun. Pate wonten dawuh. Kowe tak unggahke derajatmu dadi RT. Waduh. RT menika jabatan ingkang aja ngemengke, gawe KTP, gawe apa-apa tanpa tanda tangan RT ora iso kelakon. Buatna. Iki isi Wara Drupadi temenanan. Inggih. Saestu sinuwun. Aduh. Jaya Sudarga wonten dawuh. Nek pancen kaya ngono. Isine Wara Drupadi tenan. Coba tutuping gendhaga iki copoten. Nek Wara Drupadi tenan tak tubruk. Tak gendong nyemot. Tak gawa neng tilamrum Jaya Sudarga. Nyatangan ing kalangguan aglar pandan moncartina lir kekonang surum sorotitan padang kasoran bajaring purnameng kekono dasare mangsa katiga sigar sambuka tutuping gendhoga Sang Jaya Sudarga parandining salebeting gendhoga Raden Gatotkaca Camet Aji Naranta kanggo ndeli punang tutup temah datan kawo sambuka tutuping gendhoga kagiat kadrakasan Prabu Jaya Sudarga wau. Sewu-sewu kalpatanipun ingkang abdi tadah wadana sinuwun. Nyatanipun tutup kula bikak mboten saged. Goblok. Wong isih kekancingan ngene kok dibuka. Mika mboten wonten kancingipun. Nek ngono pancen pinesti Wara Drupadi rada aleman. Nggih. Njaluk sing buka panjenengan ingsun. Rada mundur Jaya Sudarga. Iki kok nek tak buka Drupadi ngetok lak tubruk. Nggih. Kula semanggaken paduka Gusti kula sanata. Sumangganipun badhe buka tutuping gendhoga menika. Iya, njaluk pangestumu ya. Niki. Guncang ganjing langit kelap-lapaton. Lir kincanging risang mawe gandrung. Binokak tutuping gendhoga. Klakon kabuka punang gendhoga nalika semanten tanggaping gati risang Garukaca. Kemutan dawuh timbalanipun ingkang wohing Darawati. Sigra nyaut Prabu Patokol Baworsari dibeto ngambandir kantara pagat Prabu Jaya Sudarga. Wara Drupadi. Halo. Wara Drupadi kowe ndelik nanti Wara Drupadi.
kaca kasinggihan. Wis bisa bali ana ing kene. Punwa ingkang nututi karo playuning Jaya Sudarga. Kula sampun saged mikut Prabu Kajeput iki Prabu Patokol Baworsari. Namung nyatanipun kekiyatanipun ngedapi-dapi kula dipun buang ngantos dawah wonten ngajenganipun Prabu Ndarawati. Lho, lah kok edan temen? Ing atase kowe iki satriya babaran Kayuwangan. Mungsuh Prabu Kajeput kok iso dikipatake? Nyatanipun mekaten. Perkudoran njajal ora? Ya apa dapure? Cangkeme. Ayo, wong Amarta senengane apus-apus. Menehi aku gendhaga jarene isine Dradropati, jebul isine satriya sing iso nlenthik tanpa sutang, mabur tanpa lar. Sing duwe satriya sing duwe caping gunung. Saben bengi nyawang konang. Caping Basunanda tlumpah padha kacerma. Kotang ukuran 35. Endi manungsane? Ama Suramrata, Jamrata. Iki sapa ngaglan ning ngarep aku, Raden Werkudara? Wah, ngerti karo aku. Ngerti aja men kowe. Bapakmu aku ngerti. Sapa bapakku? Prabu Pandhudewana. Mbahmu aku ngerti. Sapa mbah? Abiyasa. Mbahmu meneh aku ngerti. Sapa? Palasara. Mbahku lisak dhuwure Palasara. Pala kependem. Pala kesimbar, pala gumantung, kudus. Ora kena nesu Werkudara. Wah, kaya aku tau krungu swara iki. Krungan-krunganen kowe. Wah, kowe ngalahke Gatotkaca. Bapakne ora trima. Mbane kon melu sisane kene. Wah. Ngapa sih? Kok tendang ora apa-apa tak kon males kok ngambung pupu. Wah, dicipok. Nganti abang kaya ngene. Ora ilang-ilang. Ya rimpi mesti nesu iki. Kalah to? Kalah. Mundura. Wah, edan dapure kaya wungkal menangan. Ora pati nduga mana jane wong iki kaya ngapa to? Ratu kok polahe gedabikan.
mrono mrene iki ngapa? Suka-suka. Aku nek ora gedabikan rasane awak kurang sehat. Ayo Ndi, kae mau. Sing gunake kukune argo nyubles wetengku. Weteng kaya ngene cubles nganggo kuku. Sapa iki? Takon karo aku Ratu Ndrawati Prabu Kresna mesti. Ala. Kresna bojomu telu, ala. Konangan kowe iki. Kresna bojone telu. Rukmini, Setyabuma, Jembatan Ancol. Jembawati, Jembawati. Ya. Anu apa wae? Lho mesine aku mbelani adikku Werkudara. Werkudara adimu to? Iya no. Kowe wani karo aku sing nawedani apamu wae? Lho. Wong gelut kok nganggo mah ngono barang iki. Sing nawedani apamu? Kendhitayat mimang kadangul dewa. Ora ngalake karo Prabu Kacepet, ya Prabu Patokol aja kuwalik. Prabu Patokol aja kuwalik. Aja Prabu Pakon Patokol ya. Tiban senjata cakra pecah dadalmu tibano mati dening aku Kepiye kae maksude? Mune tiban jata cakra kok minggat. Wong kena jireh getih wedi mati, ya kaya ngono kuwi. Ayo, wong Amarta ora meneke Drupadi nang pelukane Prabu Kacepet. Lali sungsang bawana balik kaya anu Amarta. Semar wis walu ya nirmal temajati pengestunipun sampun kula sontekke kok niki wae kula ming kelangan karo kelangenan kula Ndara lho kelangenanmu sapa napa sampean mboten prisa nek sing loro niki rak ming anak kula angkat nek kelangenan kula ora sampean sampun ngerti to karep kula. Lah kaya apa? Kelangenanmu ngamuk kaya apa? Pundi? Neng kono. Lolo Gareng Petro. Adimu kae cekelen ganene nggih, sing kaya tak bawa nggih. Ada orang fakir miskin. Wah, rombongan kere. Kok methoke karo aku apa anggemu kowe iso menang karo aku, ha? Iki sing jeneng Gareng, iki sing jeneng Trepuk. Wedhus kok iso dadi kaya ngono ya terus gleleng tenan sandangane ya mas-masan kaya ngono. Lho, orang kaya pada kecak tipis. Rak Bagong to. Ngawur Bagong sapa? Sok kenal kowe. Kowe iki wong melarat kang nggone ketemu wong sugih kok sok kenal. Sok akrab padune mung golek sandang pangan. Ana? Oh, minggir iki dudu kelasmu. Kowe kelas ekonomi lemah. Iki kelas sing para her-her.
Kelasing para priyayi ora kelas kere kaya ngono kuwi. Modar dening aku. Nuthuk aku kowe. Gogok kok diliwati. Iki mesti ketuane kere. Ketok tuwa dhewe, lusuh dhewe. Blekutek dhewe. Awakku bali seger. Awakku bali kepenak. Otot bebayuku sing mau ning Lokro Kendho saiki kok kaya entuk daya kekuatan. Boleh. Ngapa ngoyo to aku tole-tole? Kowe ra anakku to. Wes ngawur iki putrane Sang Hyang Bathara Wenang. Nek omong waton jeplak cangkem. Pedhus tenan kok. Iso digdaya ya menungsane ya. Aku getak eleng. Apa tok aku ya digetak. Kowe ra menang nek karo iki meh padha kekuatane karo bapakmu. Mergo iki dumadi saka ayang-ayangku. Ayang-ayang apa? Ora sudi dadi. Mikir. Ayo kana do turu nang emper toko kono. Mikir. Aku ora omong karo wong kere-kere, mikir. Ana do turu nang isor kretek kono kene. Edian. Nglarake ati tenan ya terus ya ben. Iya kena anggere. Ngapa kowe dang ngapa? Nyo. Ya iki ketuane kere kuwi iso dhewe kowe. Tampani, 100 go wong telu. Urung tau nyekel 100 ta kowe? Urung tau nyekel 100 to, 100 kaya ngono kuwi abang, nule 5. Bendina ming ewon. Su tenan. Bapakne dikuya-kuya. Kowe salin ora kowe? Salin piye? Salin dengkulmu melocot. Kowe ora salin ditenono, tak ajiar dhewe. Lho, wani mbek aku. Sing tawedeni apamu? Kuwi ngani-ngon muter wae lurus drapah kowe sekarang. Aku dadi kowe arep musuh karo aku. Arep piye? Kowe arep gunake kekuatan apa karo Prabu Kacepot? Ya Prabu Patokol Bawarsari. Ngejigir rambune nak. Apamu kapan kowe? Bapake sepelekke. Ayo ndang gewis. Ndang gewis. Apakmu kapan kowe? Wong arisan iso semaput kabeh kok. Ora diden kemer. Babar dadi ning wujud. Apa ora? Apa ora?
Pak. Mangkel aku dunekke kere-kere terus Pak terus. Terus Pak. Waduh. Raine biru erem kaya. Le. Waduh, ayo keracunan nek kuwi. Bagong tenan malah keracunan piye, Truk? Wis benengke wae ora apa-apa ora. Aduh. Wala. Kaya mabuk perjalanan ya, Truk. Edan Bapak saking tresnane karo Bagong tinggal lunga Bagong nganti lara ya. Aduh. Ayo gek waras cengelmu. Kebangetan nek kowe Pak nganti metu ampase barang. Sarunge nganti kuning. Kono ganti kono. Cerewet rasa dadak ganti ben. Anggo rak garing dhewe. Luwih medeni iki tenan. Bagong. Dadi ratu barang. Ayo karepe panitia. Jane ya sirku ya mah. Lah iya. Lah terus wadya balamu kae. Wah, patik senopatiku sing penting ki ora takon ganti ndak malah dadi kaya ngono terus kene kosong. Sinuwun kok sampun lukar. Wis paripurna lakone. Ya menggo kaca benggala sing jeneng kawula cilik ki ya diwenangake nggayuh derajat sing dhuwur. Merga ketrima karo orane menungsa ki gumantung karo sing gawe urip. Cacing kae kala mangsa iso tekan pucuk gunung. Kenapa menungsa tidak menggantungkan cita-cita setinggi langit? Jikalau jatuh akan jatuh ke dalam bintang-bintang. Cerdas. Pinter. Lajeng kula ganti. Inggih. Ganti kae. Inggih. Ayo. Gek kondur ning kasatriyan Dresila geni. Kendali soto kira. Oh, ada kendali. Lali ya, aku tak kira nek wis sampe. Kono kondur ning kendali soto. Lho niki. Warakudara wasawai Warakudara Ratu Gustiku tekaning pati belakno. Wah, kowe kudu mati. Kowe. Arsa madangi jagat tumungo-mungo paneng sapucaking wukir mareba bang sumirat keneng soroting surya mekalan gunung
sedaya sampun paripurna wiwit purwa madya lan wusananipun kalising sambikala nir ing rubeda. Mugi-mugi sedaya katentreman kabagas kewarasan